gandem lincah mring tukul ngisor kae warung maca matur nuwun dumateng Bapak Sindhu Parwata sampun paring dawuh dumateng kula sak kanca anggenipun bab pedalangan ing Ponorogo menika. Ya, Nak? Iya, Pak. Dadi kudu dirungokake lan kudu ditindakake kanthi temenanan. Iya. Ora mung dirungokne tok ning uga ditindakake. Lah iya. Para yen bisa ditindakake lan gawe inovasi-inovasi sing beda karo liyane dikembangke. Dadi ora mung kaya sing wis ana nanging yen bisa ngembangake ben kepriye to wayang kuwi bisa narik kawigaten kabeh sing mirsani. Ya. Nah, Kudu kaya ngono kuwi mau. iya. Kudu gawe sing beda. Ah, Yen perlu aneh-aneh kuwi ya ora apa-apa. contone apa aneh-aneh kuwi? Contone yen wong saiki Ya. nonton cakilan kuwi lak wis ora ana penontone, Ya. mergo nyanga. Mulane Ah. digawe cakilan kuwi manggone 6 ngono kuwi ora apa-apa. Oh, ngono kuwi ora nyalai pakem lek ngono kuwi. Yo kaya ora mesti. Ora mesti. Pake gumantung kahanane. Oh. Kabeh kuwi gumantung kahanane. Ya ngono. Ya, wis. Ing baku